Apa le kok ngiti dodo wae le? Urung wayahe le. Bar sunat lho. Urung wayahe. Aja percaya kuwi imitasi. Anu digoceli tangane mawon, digoceli tangane didekne. Heeh. Didekne. Syukur. Rupa. Ya loncat kan. Ya dirungokne. Bisa kan loncat malu, loncat. Loncat malu, loncat. Dalange ganteng ora, Nduk? Elek. Oh alah. Kalau garenge gandeng ndi? Garenge? Oh alah. Mbok sauri dhewe. Mas Gareng kula atur minggah wonten ing sasana budaya. Monggo. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Dalang. Wilujeng dalu Mas Gareng. Kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah awit saking doanipun panjenengan tansah ginanjar kebagaswarasan. Lajeng kados pundi kabar Kang sarta pawarta panjenengan Mas? Luar biasa. Wah, luar biasa nggih. Lain. Kok lain? Aku diblasukno dalan cilik kok. Jenengan? Heeh. Ning akhirnya ketemu to. Nek ketemu bareng simpangan, Masya Allah mundur nek 4 kilo aku. Mundur jenengan. Lah kono mobilnya gede, aku cilik, aku mundur ngalah kok. Ning alhamdulillah dugi mriki seneng ora kira-kira. Nggih. Iso pinanggih warga mriki. Sing susah mung siji, Mas. Susahe napa, Mas? Niki wae acarane napa? Acarane 2 niki. Mantenan karo sunatan. Lah niki sing mare rugi niki. Lho. Kok marai rugi pripun to Mas Gareng? Lah jire kan sesuk neh kan aku neh rene neh ya apik to Mas. Nah dadak didadekno siji kan gak iso rene neh to aku. Oh, pernikahan yo sunatan. Lah ngene iki kan gak apik asli iki nikahan sik, engko gang rong dino sunatan ngono kan dadine yo pindho to Mas. Rumangsane kok golek penake dhewe. Lah kene butuh ya pirang-pirang ya Bu ya. Jene alhamdulillah. Dugi mriki wargane Grapyak Semanak luar biasa niki wonten dalemipun Pak Sutrisno nggih. Nggih Bapak Sutrisno. Alhamdulillah mahargya keng wayahipun. Nggih wayahipun. Mas sapa asma? Mbak Dela. Nggih wayahipun Mbak Dela. Mbak Dela ingkang jinatu krama kalih Mas kalian Mas Handika Bayu Wijaya. Mas Dika ngono Mas Dika, Mbak Wilan Mas Dika mugi dadosa keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Amin ya rabbal alamin. Cekak cupete gek ndang meteng aja pegatan. Wong urip nek omah-omah ki apa sing diangen-angen? Gek ndang meteng aja pegatan. Mergo anut kitab suci sing tak rasuk perceraian senadyanto ora haram namun dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Wah, lha iki lho. Ambak gur sak Gareng nek muni Allah iso fasih kan ya. Aku kok Mas. Mula wis muga-muga langgenga selawase. Siji kanggo selawase donya tekaning delahan. Gek ndang padu terus purik. Lho. Kok padu terus purik piye to dongane kok elek to? Kok elek kuwi ana werdine. Padu purik ki lak gegeran to? Alah bocah urung tau rabi yo ngono kuwi. Lah ngene lho, padu purik ki gegeran dalam rumah tangga harus disingkiri. Lho, ora paham kok kondo. Mu sing paham ki aku. Lho, tapi kan aku yo ngerti, padu purik ki perkara sing elek. Aja dipangan mentah. Enek daging dimasak dhisik kanggo dadi bestek apa dadi becek lagi enak rasane. Padu karo purik kuwi ana karepe. Karepe padu lan purik? Padu kuwi sikil papat didu sing lanang ning arep dadi imam, sing wedok ning mburi dadi makmum. Salat, ibadah. Lah, terus purik. Apa arti dari purik? Wedok ora gelem dijak ngibadah, pupune ditarik tegese dikandhani ayo Dik manut aku iki wong lanang imame keluarga. Mergo ana tetembungan kuno ngandhake surga nunut neraka katut kabeh sing nggo kamulyaning keluarga kuwi gumantung saka wong lanang. Ngono lho karepe
padu pure ora kok tukaran. Oh, tak kira nek ya padu pure gak ngerti ku ya gegeran. Oh ya ora. Ana paugeran meneh sing kudu diayahi karo Mas Dika. Nggih. Wong lanang kuwi kudu bisa ngayahi kewajiban ya kuwi wisma turangga, curiga lan kukila. Wisma turangga, Curiga lan kukila. jlentrehe piye Welingi Mas? mbah-mbah mbiyen wisma kuwi tegese omah. Wisma omah. kuwi watake ngayomi ngademi. Wong lanang kudu bisa ngayomi lan ngayemi karo wong wedok. Ibarate wong lanang kuwi omah, nalika udan ya ora kodanan, nalika panas ora kepanasan. Sak propirane kudu bisa dadi pengayomane keluarga. Kuwi wong lanang kudu wajib harus Wisma ki omah sipate ngayomi. ngayomi lan ngayemi. Ya. Ya ngetengi. Wis ya. Lanang nek ra kuwi ya susah. Iya ya. Kuwi sipate omah. Terus kedua, turangga. bar wisma turangga. Turangga kuwi karepe jaran. Jaran. Jaran kuwi tegese tumpakan. Tumpakan. Berarti engko Mas Dika piye iki? Halo. Dika numpak. Mas Ayo. Dika numpaki, Mbak. Konotasimu aja elek lho. Piye to iki? Mumet aku malah. Lah kowe medar-medarine dhewe kok. Aku lali ya tak waca ndek sore lagi anjujak kok. Karepe wong lanang kuwi dadi kereta. Rumah tangga ini akan dibawa kemana kuwi manut sing nyupir. Mongko sing nyupir rak ya Mas Dika. Iya. Wong nyupir nek ora duwe pengalaman nyupir sing apik ora urung ya keblasuk-blasuk. Mula insyaallah muga-muga Mas Dika iso nyupir keluargane tumuju ing ketentreman lan kamulyan. Amin Allahumma. Amin. Kuwi turangga. Turangga. Sing angka 3 curiga. Curiga kuwi artine. Curiga artine keris utawa gaman. Wong urip wong kuwi kudu duwe gaman, tegese duwe piandel, duwe kebisan. Wong lanang kudu iso nyambut gawe kanggo nyukupi keluargane. Apa butuhe wong wadon, apa butuhe anak, mergo besok ya anak-anak kudu iso dicukupi. Syukur bage iso nuruti cita-citane keluarga. Kuwi wong lanang dungokno kuwi. Iya. Wah, lagi iki nek dagelan ngandani dalang ya lagi iki. Oh, tuwek dagelane kok. Iya, percaya. Dadi wong lanang kudu duwe gaman ya, Mas. Nah, gaman kuwi sing tegese iki kebisan, duwe apa ya, kepandaian dalam mengolah rezeki barang kuwi termasuk agamane wong lanang. Terus terakhir, Kukila. kukila ki artine manuk. Wong lanang kudu duwe Manuk. Lah Lah piye to kukila ya prayo manuk? Piye maksudnya manuk jlentrehe piye manuk? Ayo. Mas, ya nek wong lanang mesti duwe. Ning ya Mas iki aja dikandani aja diwan mentah kok iso ngejel. Lah ya artine piye jlentrehe? Kukila kuwi ana loro Mas, nek ora apik wernane, apik suarane. Oh manuk kae Lah. sipate nek ora apik suarane, apik rupane. Syukur-syukur Mas Dika kuwi duwe swara sing apik, duwe wajah sing ganteng. Tegese swara sing apik wong lanang kudu bisa ngeyem-yem wong wedok dengan memuji, dengan memberikan apa ya himbauan, dengan memberikan nasihat yang baik yang becik. Mergo wong wedok kuwi atine ringkih. Kenek swara apa sithik dadi nesu dadi gelo. Sak propirane aja nganti gawe gelane wong wedok. Syukur bagi iso gawe ayeme wong wedok dengan memuji dan memberikan pujian yang terbaik. Laras wong wedok niku atine ringkih gitu. Atine ringkih kenek omongan sithik disendu sithik dadi lara ati. Omah-omah ora iso ayem yen wong wedok duwe lara ati. Betul. Mudeng ora? Mudeng. Lah besok diterapno nek omah-omah. Duwe cita-cita ora? Ayo duwe no. Tak kira gak duwe ya. Ayo duwe no. Emane-emane sunat no. Lah mula kuwi wah muga-muga Mas Dika karo Mbak manten Mbak Bella, Mbak Dela anggone omah-omah enggal pikantuk momongan pindhane golek kencana sing bisa tata jalma kanggo pangregening ing bale wisma. Dongaku mung kuwi, wong aku rene ora iso ndongakno akeh-akeh. Nek aku ndongakno kok akeh-akeh banget kek mandi, aku ora ndagel, Mas. Oh iya. Aku ngadeg dukun diparani wong. Ngono ya Mas ya. Iya no. Yes pokoke dongane yang terbaik untuk mempelai berdua. Nyatane wis kelakon omah-omah. Mergo wong omah-omah cinta itu buta. Cinta itu karepe cinta itu buta. Nek wis ketemu karo jodohmu, butakan matamu, jangan melihat yang lain yang lebih indah. Hanya satu yang terbaik adalah istri. Contohnya aku, Pak Bu. Wow. Sampean yo menerapkan kalimat cinta itu buta. Alah aku nek karo bojoku wis ora ana wong wedok liya piye semene iki ndek enek sing ayu. Bojoku tok, Bu. Lah sinden ya lah jauh.
Andani ya. Mergo sampean gugu tembung setia. Ora wong bojoku ndelok streaming kok. Aku muni elek digepuki aku ring. Ndek iki tak lemelek pisane aku balik teko omah mengkurep sewengi utuh. Aku malah judeg. Tak kira nek netepi tembung setia. Ya arep kaya ngopo kudu setia. Wong lanang wong wedok omah-omah kuwi setia kanggo selawase. Mergo apa? Wong omah-omah kuwi ora gur golek seneng ning donya nanging pertanggungjawaban sampai di akhirat kelak. Nggih. Wong wedok ya gempang-gempange dadi wong wedok kok, Mas. Pripun Mas? Anut dawuh sing tak tampa jaman kenabian biyen wong wedok kuwi nek dijaluki tulung wong lanang kok kon gaekno teh kok mangkat. Teh segelas senadyan to setetes kuwi dicatet malaikat besok dadi cadangane swargane wong wedok. Wong wedok dikongkon gawe teh. Teh kok mangkat. Heeh. Setetes teh kuwi sing didamelke wong wedok dicatet malaikat dadi cadangane swarga. Mongko nek segelas terus pira? Mula Mbak Dila besok nek dikon gekno teh segelas gekno sak ember, Mbak. Wah. Ben swargane nomor 7 kono. Nek gak entek grujukno. Oh, aku malah ngono kuwi. Bojoku iya kok. Maksude ya nek gawe teh iki sing segelas turahane gawe nggo banyu adus. Ngono lho, Mas. Kuwi gaekne teh ya gur sak gaekne teh. Gur sak gekno teh wis swarga. Swarga. Nek gekno liyane. Lah ya luar biasa. Apa meneh aku nate krungu tembunge Pak Kiai. Pripun? Wong lanang kae yen arep budal kerja ya to. Wong lanang terus pamit karo wong wedok karo bojone. Wong wedok kok gelem ngambung tangane wong lanang. Niku padha karo ngambung Hajar Aswad. Lah bener. Nggih ta? Mongko wong ngambung Hajar Hajar Aswad. Iya. Eling ku Ki Hajar Dewantara malah. Wis cadangane ya swarga. Nek sing lanang rada ireng malah aswate saya cetha. Iki Mas Dika putih apa ireng iki biyen? Dika to. Nggih, muga-muga bakune dongaku langgeng selawase. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Ora nyono ora klegiwa iso entuk sedulur ning kene, Mas. Penontonnya apresiasine luar biasa ya. Luar biasa tumplek blek kakung putri jaler enem, kakung estri nom tuwa gedhe cilik komplit tumpuk blek teng mriki. Nggih. Masya Allah ana sing ning lantai 1, kayak VIP lantai 2. Ndane ya. Penontonnya iso milih ning ndi ya Mas ya. Milih nggon piyambak-piyambak, Bu. Nggih, sing penting aja ning lesehan. Aku nek sing lesehan wedi nek cokot orong-orong lho, Mas. Wis rangkepan kok. Ya syukur nek ngono. Ini alhamdulillah luar biasa. Wis pokoke muga-muga langgeng selawase awake dhewe sore ini. Nah iki ya dedonga karo sing dikhitan. Khitan, Mas. Mas Ilham nggih. Nggih. Mugi-mugi dadosa putra sing soleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Besok gedene dewasane kabul cita-citane kasembadan kasedyane bisa mikul dhuwur mendem jero derajating wong atuane. Amin. Amin amin ya robbal alamin. Selamat menikmati bentuk yang baru. Wih, kok iso selamat menikmati apa mau bentuk baru? Wong bar sunat kuwi mau. Iya wong dhewe lincip saiki papak kok. Ah iya, luar biasa. Hebat ya Mas acarane wiwit sore ya. Wiwit sore. Pasugatan banyu mili jenengan pun dahar dereng. Mbuh aku mau ning kono dicepaki ning aku dandan kok. Lho bareng aku serampung dandan dikukut neh jare wis ngono. Sopo mau sing aremu? Kayak wong piyaine ndur kae lho. Oh iya. Lah ditokke lho aku dandan ning kamar. Lho bareng aku metu wis adem Mas tak kukutane. Lah kene lho ngicip-icip kok lho piyaine. Yo dijoli sing panas. Alhamdulillah komplit wau. Sogatan komplit senek maneka warna. Mula pada intinya dhewe ngaturke panuwun kepada keluarga besar Bapak Sutrisno Mas sing memberikan kepercayaan kepada awake dhewe sak rombongan dumateng Mas Gareng gitu. Ngenipun ditimbali mriki ngaturaken panuwun gitu. Wis mugi berkah barokah. Amin. Luar biasa. Iki sak liyane aku karo Mas Gareng ning yo nimbali kadang-kadang Swarawati. Leres. Nggih, Iki engko ugi wonten dawuh pripun? Pak Sutrisno badhe nderek minggah nembang, nembangno putune Mas Ilham karo Mbak Irma.
Aira, Mbak Aira. Arep dikudang putune saking tresnane Pak Sutrisno. Oh nggih, mboten napa-napa. Sakniki mawon, Mas. Oh ngoten. Saderenge katuraken Swarawati Presiden. Siap. Oke, siap. Pak Sutrisno katuran minggah riyen wonten ing pepanggungan. Nggih, mboten ngirangi tata trapsila Bapak, katuran nderek minggah ing pepanggungan atur suka panglipur, gandeng ingkang wayahipun Mas Ilham mugi Mbak Aira. Iya. Monggo katuran minggah mriki. Semangga Pak Sutrisno kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Duduk. Yo. Niki Mas Gareng. Wilujeng dalu Pak Trisno. Sugeng dalu Mas Gareng. Alhamdulillah sehat nggih Pak nggih. Alhamdulillah sehat. Masya Allah piyayok gagah gede dhuwur. Ngeten niki resepe napa Pak Trisno? Sabar Mas. Oh sabar. Mosok namung niku tok. Sabar nerimo ing pandum. Oh ngoten. Nuwun sewu jenengan yuswa pinten to Pak rek ketok jek suweger ngoten niku. Nembe 7 dosa Mas. 70. Masya Allah jek ketok imut ya Mas ya. Nggih. Amit-amit napa imut-imut? Imut-imut. Nuwun sewu Pak Trisno. Yuswa 70 ngoten iki cita-citane napa Pak Trisno? Sudah. Sehat walafiat. Oh sehat walafiat. Munggah kaji mboten? Sampun. Oh sampun Masya Allah. Kula didongake ya Pak ndang munggah kaji Pak. Pak Haji berarti nggih. Pak Haji Trisno. Derek umroh nggih mawon. Oh ngoten mugi-mugi ndang munggah kaji. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nuwun sewu Pak Trisno. Kekudangane kagem wayahipun pripun? Kekudangan doa yang terbaik. Jadilah anak yang soleh dan soleh. Amin ya rabbal alamin. Kepada orang tua. Amin. Agama dan negara. Amin. Para mbiyen matur dawuh sepuh wis sebdane ampuh. Sak pangucape dadi, sak pangandikane mandi. Muga-muga pangucape Pak Sutrisno mandi kanggo putra wayahipun. Amin. Wah iki mau yo orang Legiwa no. Jujakan hari ulang tahunipun Mbak Aira. Oh Mbak Aira. Wayahipun Pak Sutrisno. Tepuk tangan. Kita kasih selamat ulang tahun nggih. Oh monggo. Tembang ya Mas ya. Monggo. Ayo tembang. Ki di sekedap. Wadah. Cekelane ngeten mawon, Pak. Nah, ayo Mas Gareng. Iki nganggo tembang selamat ulang tahun ngeten ya. Monggo. Sing klasik ae, selain klasik. Spesial kagem Mbak Aira. Monggo. Selamat ulang tahun Mbak Aira. Ini yang keberapa nok cantik? 14 tahun tak anteni 4 tahun kasihan nak muga-muga dadi jodohku. Nggih. Niki badhe napa ngaturi nembang napa Pak Trisno? Pak Trisno nembang? Mboten saged. Mboten saged. Lah ngersake napa Pak Trisno? Ben dikancani Mbak Manuhara. Mbak Manuhara sing pundi? Lah niku residen pojok piyambak niku. Niku nggih request Pak Sutrisno kok. Ayo sik to Bu, sik to kok sesi depan ae sik to. Mbak Manuhara sing ndi to? Sing pojok niku lho, pojok niku. Bayu bocah Masya Allah. Niku nggih request Pak Trisno niku. Iki permintaane Pak Trisno? Pak Trisno nek mboten Mbak Manuhara mboten purun. Walah sebabe apa kok dijipuk Mbak Manuhara? Sebabe apa? Pak Trisno kuwi duwe angen-angen kepengin gawe kentongan urung enek contone. Iki ku nek teko kene arep digawe contoh kentongan. Mosok to? Oh Pak Trisno wis cepat tutuk kok. Disel kon ngadeg karo ngancani Pak Trisno. Aku ngadeg. Nganu niku no Mbak Manuhara. Jenengan aturi Pak Tris. Monggo Mbak, monggo. Ada. Monggo aja benang. Wow. Sik. Oh. Marah Pak Tris. Nggih, marah. Dirayu to Pak Tris. Monggo Mbak.
Lah rupane kok pedet selapan ya nganggo merengut barang. Badhe gendong mboten kiyat lho. Anu digoceli tangane mawon, digoceli tangane didekne. Heeh. Didekne. Syukur lah kono tiba ben. Tak kira tiba. Ayo. Mulai ra karuan. Pus, meang. Jabang bayi. Ayo lagi lho, ki request Pak Tris kok. Masya Allah. Kang Mas. Lah. Kok iso muni Kang Mas ki apane lho? Cek ta Pak Tris jenengan iki lho. Munggane sinden koyo munggane gabah. Wah. Nembe badhe kula tenggolo mboten kiyat niku. Oh, Sampun sepuh. Injih, ngapunten sugeng dalu Pak Tris. Pripun kabare? Sehat selalu. Alhamdulillah. Hei ya Allah. Kok iso cipika-cipiki iki lho? Ngapa to wong padha lanange lho, Mas? Oh iya, padha lanange. Iki lanang ah? Padha lanange. Kula lak lanang nggih Pak Tris nggih. Kula lanang napa wedok Pak Tris? Semi, Mbak. Dalem? Semi. Oh semi. Semi. Lah kok jenengan semerep nek kula semi? Jenenge Pak Akbar niku, Mas Akbar. Nggih semi. Ampun sanggatekne. Kula riyen badhe dirabi niku mboten siyos. Piye lek pedene lho. Lah ngapa to, Mas? Kok ya fene dhewe wis bodho mlumpuk. Nyatane kok aku ya mbok pegat ngapa? Piye ngerabi lho kapan kok megat kowe iki lho. Lho, fene awake jenenge Manak kae. Manak ki artine apa? Manohara Akbar. Wis Manak. Wong iki sadar diri. Kenapa kok kowe ditolak kene? Mas ngapunten. Nggih. Iki kan enek sinden, enek Wayang, dalang, enek yoga. Iki kok enek swara tanpa rupa ki apa ya, Mas? Entut. Suara tanpa rupa. Entut. Pak Sutris, menika kok wonten swara tanpa rupa menika napa nggih, Pak Sutris? HP menawi. Dalam HP. HP. Nggih. Oh, nggih menawi nggih. Halo. Hai. Halo ibu-ibu, selamat malam semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah jamaah. Hei. Oh jamaah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya sami sehat Ibu. Alhamdulillah pinaringan sehat panjang umur. Bapak sehat Bapak? Oh gering. Ora digering. Bar udan. Alhamdulillah. Malang niki hawane mriki Jawa terus ngeten iki Ibu. Alhamdulillah. Aku cara urip nang kene mungkin metengan ya Mas. Alah. Apa iso? Lah piye hawane adem terus udan terus ngene iki lak ya ingin ta aku lak nggih to Pak. Apa mbok isin to karo putu-putune Pak Sutris? Oh niki Wayah. Putra Wayah. Alah kene Dik salaman karo Mbah Dok. Alah. Mbah Dok. Eyang Putri. Eyang Putri. Salim karo Eyang Putri. Rene nah. Sing nembe sunat niki. Iki, Pak. Niki, Mbak Tris. Oh, Oh, injih. Sunat yo kuwi mosok kene sunat kuwi. Takonono, Mas, Pak. iki suarane apa to, Mas? Sing ndi? Iki enek wonge porat to iki kok enek kur swara tok iki apa to iki? Halo. Apa ya iki Lah ya suara apa ya? Enek ambune, enek suarane wonge kok ora ono ya. Ambune apa ambune? Kaya entut. Walah, ayu-ayu yo katarak. Oh, jenengan nembe sunat cah. Oh, injih. Ditakoni bar sunat Sunate- rasane piye? Oh, enggak sik sunate empun dangu napa tasik nembe? Bon dalu. Oh, 1 tahun? Sunat kok 1 2 minggu. tahun. 2 minggu. Oh, 2 minggu ki berarti nganu apa ki jenenge? Lagi. Oh, berarti wis garing. Sampun. Sampun garing. Empun dadi? Bon. Dadi. Semut dadi. Wis dadi apik. Apik ora? Api. Apik ndi karo gone Mbah Kung? Kowe iki yo ra penak. Mbah Kung Mbah Tris to? Karo Mbah Tris apik ndi? Api. Apik sapa? Api aku. Wah. Berarti tau ronggone mbahmu we. Alhamdulillah. Besok cita-citanya kalau besar jadi apa? Polisi ya. Ben iso bedil Iki dagang. suarane sapa to, Mas? Suarane sapa ya? Suarane sapa ya? Mas tolong HP-ne di silent to. Aku anggere ngomong kok enek sing nyauti iki suarane sapa to? Sapa?
Walah, ya Sampeyan cita-citane nek gede dadi apa cah ganteng? Lah apa Mas? Pecel. Aku njaluk pecel, Mas. Iki jare suarane sapa ta, Mas? Lah ya ora ngerti suarane. Kok kaya tukang parkir ya suarane iki sapa ya? Cita-citane dadi apa cita-citane? Cita-citane dadi apa cah ganteng? Polisi. Oh, dadi polisi. Iya aku ngerti ben iso bedil kuwi to. Astagfirullah. Al-Fatihah. Enek demit suarane. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing Mas, setan kok iso Al-Fatihah, Mas? Setane Islam. Iki suarane sapa ya, Mas? Sapa ya? Sapa? Lek iki suarane sapa ya, Le kira-kira ya, Le? Sampeyan ngerti apa ora? Demit. Setan. Iki sapa? Kuwi dulurmu no kok. Sapa to, Mas? Mas Gareng no. Aku rene yo golek duit. Masa golek duit? Lah golek apa? Golek duit kok nang panggung mbok dadi tukang parkir ngisor ngono wae. Yo. Yo. Ayo. Apa yo? Golek duit dengan cara menghibur. Oh alah, iki ceritane iki ngono Gareng. Gareng. Oh alah, Gareng apa Bagong to Mas iki? Lujeng dalu, kula gareng. Niki Mbak Manohara nika. Mboten. Lho, lha iki sapa? Menika manuk ungkuk. Iso manuk ungkuk lho. Pertanyaane siji ya. Apa? Bocah nek kaya ngene iki, pertanyaane nek salat. Apa? Kowe nek salat sarungan apa nganggo mukena? Aku ora tau salat tok. Ya wis sama. Ngapa kowe? Iki lho Dik diwawancarai lho. Iya tak wawancara dhisik. Iya jangan marah. Besok kalau besar cita-citanya jadi apa? Polisi. Oh polisi. Polisi tidur apa polisi bangun? Polisi bangun. Oh polisi bangun. Berarti nek bangun isuk ya Mas ya? Bangun isuk. Lah nek bengi kan tidur. Sampe nek isuk ya bangun? Ya ora mesti. Oh kok ya wong aku nek isuk ya bangun. Umumnya ngono ya. Mbak Mano. Ya. Yang satunya ulang tahun diucapkan. Mbak Irma, Oh Mbak Irma. Diwawancarai yo. Aira, Mbak Aira. Oh Mbak Aira sini Mbak Aira. Aira Sini Irma. geser. Aduh, lu tanganmu ndinduk oh lagi apa? Mbake kedawan lengene. Tak kira tanganmu ilang. Mbak Aira. Mbak Aira kelas berapa sayang? 8. Oh 8. Ulang tahun yang keberapa? 14. Oh, 14. Udah dikado sama Mbah Kung? Belum. Oh, belum. Belum Mbak Kung. Kira-kira minta kado apa sama Mbah Kung? Uang aja. Uang. Berapa? 20? Lebih. Oh lebih. Lebih 5.025? Iya, wis gak apa-apa. Oh iya wes. Aku iya Mbah Kung. Lah ki lho Mbak Kung. Satu saya Mbah. Ya putune ya. Lah ya, aku ya putune. Aku yo melok ae. Aku jalukno sisan. Hah, Lah aku yo omahku adoh. lah rasa Mbah. Engko didamel tumbal teng Gunung Kawi mawon. Rek mentolo men. Monggo Mbak Kung badhe napa mleh, dawuh napa mleh. Nggih. Badhe nyuwun lagu. Lagune napa Bapak? Kelayung. Oh, Kelayung. Kelayung. Menika sampun disebul napa dereng? Happy Bedes menika. Happy birthday. Happy birthday lagi. Sampun. Aku ora iso basa Inggris lho, Mas. Oh iya. Empun disigar. Sampun. Oh, sampun. Niki nasibe roti piye iki? Niki ceritane nasib roti niki dikapakne niki, Mbah. Heeh. Nggih dibelanggang. Oh, dibelah. Ya didahar roti wae. Nggih. Oh, Kan tidak. belah padalangke mawon. Oh, ngoten. Aku belahan. Alah. Kok mesti to? Nek ora dibelah diketok tengah ngono ae lho. Aja melawang. Iya ya. Wah, Lanange gelut apa piye? Aku nek galake gak wedi, Bu. Abape lho mambu. Ya ababmu dhewe kuwi sekaya solar. Ababe wong ababe enak kaya ngene iki lak nggih. Ngoten ta Mbak aku lak nggih ngoten ta Mbak aku nggih. Alah. Kaya Nyuwun kelayung Kang Astono kang nembang Mbak Lintang. Oh, nggih Mbak Lintang Kawiro. Kairo kok Kawiro. Oh iya Kairo. Niki termasuk penggemar kula. Ayo nduk Kairo ngadeg sik, ngadeg sik. Salam iso ra iso ngadeg dhisik sungkem Cahayu. sik, Sekalian Mbak Manwara. Nggih, kupinge dawa Lintang Kairo saiki. Iki dipasang apa to nduk kok jebebeh iki? Ini bunga. Bunga kok iso Iya. sampe walah iki kembang. Iya, bunga. Lah pote sing ndi nduk? Iso Kok kembang. ngece to? Nggih saking dalu, Bapak. Salaman sik, Mbak. salaman sik. Nah. Nggih mboten napa-napa. Heeh. Perawanan kula nggih kados ngene iki riyen cuwilik ngeten iki. Jaman tasih perawan riyen. Saniki bedah ya. Nggih sak joget tinggi trambul tiang mendem-mendem niki lho. Ya. Ora Mas, sajeke dadi bakul anu kuwi lho, bakul
program kecantikan, bakul alat-alat kosmetik. Bakul alat-alat mandi no. Niki bar dodolan odol, terus diodol-odol lah dadine among. Aku terane bakulan, Nduk, bakulan. Kula terang nggih teng dalem sadean. Alat mandi. Apa, Mbak Yu? Mandi jenazah. Lah menika jenazahipun. Iya kok nekek kowe wi. Kelayung-layung sakit apa mboten Mbak Yu? Lintene kelayang napa, Bapak? Apa kelayung-layung? Napa kersane ditembangaken, Mbak? Kelayung-layung niku sing ana tangis kelayung-layung. Niku ta, Pak? Malah kuwi lho, Nduk. Alah mosok ora. Alah kuwi ya apa iso? Ora. Oh. Sing pundi, Bapak? Sing pundi ingkang pundi menika? Ingkang wonten Gisenge Samudra menika. Sing ndi to? Oh, judule Samudra. Oh, samudra. Tres, sapa Tres? Oh, Pindha Samudra. Niku. Nggih. Lamunan. Walah, Pak, Pak lamunan to, Pak. Kok banget kan? Niku judule menika lamunan, senes kelayung-layung. Ngapunten. Sing mboten napa-napa kok jenengan sing nanggap kok. Ora apa-apa. Enek Lintang Asmara no jare judule Pantara no ya nek. Pantara. Sebab apa Pak Trisno kok muni kelayung-layung? Ngapa? Kelayung-layung lah ya lagune jenazah to. Wong ngerti kowe kok keranda kok. Pak Eram. Aku keranda kowe payete kok ya. Matur nuwun saderengipun. Anjing. Lho, empun jenengan pun mboten nenggani mriki oh lho. lenggah riyen. Joget riyen karo Mbak Mano. Harus berjoget dulu. Oh, mboten saged peksa. Kula warai. Tipung Mas, tipung to. Oh iya. Ngeten lho Bapak. Joget mboten. Bapak madhep kula, Mbahku madhep kula ngeten. Nah, tadi mriki. Nah, sikil kiri maju ngeten sekedhik. Nah, ayo Mas, tipung Mas. Mbak Mano. Bokonge digoyang ngeten. Nah. Aduh. Iya. Sik. Hop. Hop. Permulaan ngoten niku. Saged? Mbak Mano. Sampun. Sampun ngaten. Oh, mboten saged nek teng ajeng. Oh, teng wingking ngeten kula warai ya, Mas. Nah, ngeten. Nah, tangan sebelah kiri ngeten, pegang pundake Mbak. Lah, kaya kernet ha. Nggih mboten apa buka niki. Goyang yo. Ayo. Bapak Trisno wedi lho, Mbak. Hop. Bapak sampun mboten ngatasi. Sampun pitung dosa. Sampun 7 dosa lho iki. Sampun. Nggih. Kok mboten ngatasi pripun to, Pak? Jamune telas, Bu. Oh, napa nggih dijamoni? Oh nggih, mboten napa-napa. Saestu mboten derek joget, Bapak. Oh, kersane putune mawon. Putu-putune iki lho, putu-putune. Ya cocok iki. Nah, sampean joget sik rene Adek bareng-bareng Aira di sini dulu ya. Mbak Mano, dites satu-satu Mbak Mano. Dites Nggih, satu nggih. putu-putune. Ampun sak repot-repot to, Pak. Jenengan iki napa iki lho? Matur suwun ya, Pak. Alah, matur suwun plaris. Nah, Nyapa? lancar rezekinipun Bapak. Amin. Matur suwun, Pak. Nggih. Heh, cah cilik-cilik ra oleh nggo dhuwit kene. Rene. Matur nuwun lho Pak Tris. Matur suwun Pak Tris. Mugi panjenengan Masya Allah. Jenengan kok yo ngertos nek aku dodolan rokok. Nggih matur nuwun Pak Tris. Alah kena ibadah. Matur sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun Pak Tris. Pak Tris. Mugi-mugi panjenengan sakeluarga pinaringan panjang yuswa. Amin ya rabbal Urang alamin. rezekinipun. Amin ya rabbal alamin. Dipun bales kalih Allah Subhanahu wa taala nggih, Mas. Amin. Alhamdulillah. Ya Allah. Napa to jenengan iki? Ya Allah. Ah sing jogete diwakili putu-putune. Nah, bisa joget cah ganteng? Enggak bisa. Oh, Ah bisa diwarai. Enggak apa-apa. Tak belajar warai dulu. kok. Mbak Mano, nanti Dalem. pesertanya itu Heeh. jenengan gurune. Aku gurune. Pesertane cucuke Pak Tris 2 niku Heeh. Mbak Lintang kalih Mas Gareng Sik, terakhir. Oh iya. Piye Itu pesertane jadi sapa, Mo? peserta. Pesertane Mbak Lintang terus putune Pak Tris kalih Mas Gareng. Jenengan tes satu-satu Mbak Lah Mano. nek putune ngono Kok aku gelem. dilebokne kene bareng ki piye? Kotak amal. Oh, kotakan. Apa le kok ngiti dodo bae le? Urung wayahe le. Bar sunat lho. Urung wayahe. Aja percaya kuwi imitasi. Oh nggih, joget bareng-bareng ya. Joget lagunya ya. Lamunan ya. Lamunan ya. Lamunan ya. Oke, Dek? siap. Monggo Sik to, Mas. dites joget sik to, dites Oh, joget tes sik. joget Iso apa ora? dulu. Urung garing lho Mas iki. Ora garing to. Wong saiki model sunat langsung kering kok no. Ya, oke, dilintang duduk dulu. Iya, Oke, terima kasih. adik-adik sampun dereng niki Mbak Mano. Sudah apa belum cah ganteng? Heeh. Oh sudah. Mbak Aira sudah?
Oke, terima kasih. Boleh pulang. Boleh pulang. Oke. Pamit Bu Guru sih, ini belum. Sini dulu, tak tekoni. Ini mau minta potong kue nak cantik. Oh iya. Siapa sing potong kue? Potong kue iki mau sing Oh, dikasih iya, sing potong kue, sing Ah, motong sampean Mas sing goceki Akbar. kono. Ini sayang. Potong Nah, ini dipegang Mas Akbar yang dipotong mananya Mbak Mano yang dipotong? yang dipotong ini. Oh, yang potong Mas. mana? Ya kuene kok kowe anggere nyawang wedok ayu sithik kok suruh Mas aku. Lah, ingat usia. Ini. Mas Akbar. C12 tidak jadi ulang Aja lagi. banter-banter, Mas. Pelan-pelan ijek bocah, Mas. Rono to. Yo. Oke wis ya. Wis. Ngene wis. Wis Sabtu lagi ini Mas Akbar. Masya Allah. Potong nih. Dalange ganteng ora, Nduk? Elek. Oh alah. Kalau garenge ganteng ndi? Garenge? Oh alah. Mbok sauri dhewe. Aku seneng ngono gini. Sauri. Lah pendak-pendak anggere wong nonton ganteng dalange iki kan ben ganteng dagelane Pon. Le, sampean mambu WC apa ora? Iso juru. Hah? Ora. Ora? Rati orene jajal. Mambu apa ora? Mambu. Nah, ya iki. Iso cah cilik iso didak sepelan. Kowe kok yo manut men to. Lho, trajo mambu WC tenan ya Le ya. Iya. Lho, pun niki. Tra iki ngono penggaweane sedot WC. Kowe mau jujur apa gur diketik kene to? Jujur ya. Pun. Sik tak tekoni sik, meneng sik, tak tekoni sik. Oh gitu. Sampean dek iki apa ki sunat ki lara apa gak Le? Enggak. Ora, tenan? Tenang. Oh, sok ben sunat teh wani? Enggak. Ndak jare ora lara. Pisan ae. Pisan ae. Aku yo pisan kok Le. Kowe mau cedak mbake mambu apa? Wangi ya? Wangi. Wangi. Wangi apa ora? Kowe tau modele kok tertekan ngono lho. Oh, muni wangi apa ora? Makasih ya Dek Aira. Makasih, Makasih. Mas Ilham ya itu. Mas Ilham sehat selalu, sukses selalu, terkabul cita-citanya. Amin. Salim karo si Mbah Putri. Heeh. Jadi mau caloni Pak Trisno. Ora. Kaya nah. Pak Anto. Net. Nyuwun sangu apa ora? Oh minta foto. Oh minta foto. Oh Mas Dalang. Iya. Oh, Mas Dalang minta foto ae Rati Rono. Ya kene duduk sini saya. Di sini nih. Ojo kowe gak usah melu. Si melu sapa kok gak tukang parkir kok. Nah isa. Nyapa? Aku ya pengen cedak kowe. Mau rasah. Alah. Aku sebabnya apa kok cedak kowe? Ngapa? Ben kowe mambu WC ngono. Ya. Foto siap 1 2. Nah, di foto. Tukang fotone. Tukang fotone namine. Nah, iki foto karo pengantin sunat ya iki. Nggih. Niku cemplon sing fotone. Nggih. Senyum, giginya kelihatan. Nah, jangan semua, satu aja. Oh iya kira siji. Nggih. Sing sunat ki wajib. Bener. Aku izin foto. Oh Kowe iya, kon melu foto. Wis sik ndang foto sik kene. Sini, Nah, bertiga, sik, berlima. Gak sakit dhewe. Kowe rono ngelek-elek iki. Bene tengah. Lho bene tengah kene lho menengo. Izin aku. Tak kuwaprok. Iya. Foto sik Mas, ndang foto sik. Heeh. Satu foto sik sama nganu tahanan eksekusi mati Mas. Iso dhuwur. Asa gareng. Cepet jaluk foto kene. Aku nesu lho. Sayang sik. Kah, foto ke lho foto. Foto ke lho. Nah, foto sik. Mengke dipajang teng prapatan mriku nggih Bu nggih. Nggih. Nah, tinggo denten wong ngemis. Aku nesu lho. Tinggo denten wong ngemis. Karena Mbak Mano mboten foto. Gak usah. Ojo. Kula nggih ampun sah kok yo lah. Rene Cahayu. Ngene iki lho Mas, wong ayu ki dijak foto. Ya ning tengah. Pinggir aja ngelek-ngelek. Weh jan foto karo widodari ya. Widodari widodong. Widodari. Alah payah. Ini selain acara sunatan dan pernikahan dan ulang tahun. Betul? Ini ternyata acaranya adalah ngirit. Oh iya. Ngirit. Kok iso ngirit lho? Lah telung acara didadekne sitok kok ya ngirit to. Telung acara didadekne. Ning ya ora apa-apa arep piye awake dhewe duwe rezeki karo Pak Sutrisno. Matur nuwun ya Bu. Alhamdulillah. Yang menikah namanya siapa Mas? Yang menikah namanya Mbak Dila. Mbak Dila dan Mas Mas Handika, Mas Dika. Mas Handika. Nggih matur sembah nuwun. Mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Aku tak ya nyanyi nuansa manten ya Mas. Oh, apa yang nuansa manten apa? Mbok menawa digandrung karo Mas Gareng? Wah?
Digandrung. Aku gandrungan mah aku karo iki. Lho eneke iki lho. Ya wis. Wis to anggap aku bagus dhewe ngono. Iya ya, Mas. Digandrung. Aku pomo rabi nek sindeni pilih iki kok, Mas. Lho, sebabnya milih iki. Multifungsi kok. Multifungsine piye? Kejaba nek dadi bojo kena nggo benake kenteng ya pinter, masang boto ya iso, nguras WC ya iso. Deloken rupane ku lho. Lho rupane iki. Lho aku manise Masya Allah kaya tikus got. Titinganipun Kang Mas. Digandrung. Weh, Jan. Gegarane mawon. Mbah Marvel. Pelok barang. Mbah Marvel. Mbah Marvel? Mbah Marvel. Sing geder namanya Mbah Marvel niku. Marvel? Nggih. Nuwun sewu Mbah Marvel. Iya. Kayak ra pantes to modele Mbah Marvel. Kali njajal gorokan nggih Mas. Nggih. Gorokane rati loro nganu kejeron dek wingi. Oh, napa? Kakak ngemut permen. Nggih. Oh, ngemut permen terus bablas menjero ngono kae lho Mas. Nggih. Apa jenenge? Keselek. Kula kan saking Bali. Saking Bali niku perjalanan ngemut permen terus gitu. Oh nggih, ora apa-apa. Oh iya. Jadi nedas. Iya. Ya. Jan suarane kaya apa? Mas Arya. Aduh, Jan. Sampeyan iki bar dadi manten kok saya cilik ya, Mas. Saya puret. Sik to tembungmu rapi nek saya puret. Lah cilik iki nek nang nggonku jenenge puret. Tegese nek saya cilik prihatin mikirke keluarga ya to Mas. Lho. Alah lagi dadi manten dek mben kok prihatin. Lah dek ora wong ngalami sepine ngene kok. Ora. Nyatane aku ya bendina tanggapan. Iya. Ora sombong lho, Mas. Kadak nih. Rumah saku pamer. Aku ki nek nang omah Mas ora tanggapan ngono dhuwitku teko dhewe Mas. Dian. Piye rumangsamu? Saka kan YouTube, saka YouTube. Saka TikTok. Ngan konten kreator. Ternak tuyul, Mas. Itu ternak tuyul. Lah tuyule kowe kuwi kok ya. Coba suarane kaya ngapa? Siap-siap ya, Mas. Weh. Tres. Iki nggone nang kene kok buka micet to, Tres. Gagarane wong krami. Piye suar. Ya Allah. Ya ampun. Get wong mbok ya sing alus ngono lho. Wong dilem kok malah Masya Allah suaramu. Nah, ngono lho, Mas. Piye putri kok suarane Masya Allah. Piu. Ya Allah Gusti. Subhanallah. Ya Allah Gusti. Putih. Gelut apa piye to, Mas? Saking banggaku lho krungu suaramu. Alon-alon aja ngono dah. Sing ngono ta. Modele kemenyek ngene lho. Wedok kok. Oh iya. Mas Akbar. Artekno, Mas. Artekno. Diartekne. Gegarane wong akrab. Gegarane kuwi apa ya? Gegarane kuwi patokan, paugrane wong omah-omah. Dudu bondo dudu rupa. Dudu bondo dudu rupa bukan harta dan bukan hanya wajah. Nah. Tapi apa? Amung ati hanya perasaan cinta yang menyatukan. Oh, ngono dengaren kowe kok pinter, Mas. Ya, dengaren, Mas. Kowe kok pinter, Mas. Aja utekmu kok mleteh. Kowe aja loncat-loncat. Lah saking gumunku. Jajal pisan, Kas. Najan rupamu kaya ngono kok pinter ngono lho. Rupa. Jajal loncat pisan, kan? Ya dirungokne. Bisa kan lho. Loncat malu, loncat. Loncatnya malu, loncat. Kok diomong kosek kok. Kowe iki kok nonyol-nonyol wae. Amoh modele. Itu ditok di rumahnya ya. Kayak mau iso muni ya, Mas. Ki kok dilungkas munine. Balani nek no. Lepat pisan
Lanjutkan. Kok lanjutkan? Aku pas iki gak roh artine kok. Lho. Piye mau cakapane? Luput pisan kena pisan. Luput pisan kena pisan artinya apa Mas Gareng? Luput ki kleru. Ketika salah memilih satu kali ya salah satu kali. Salah. Tapi kalau tepat satu kali untuk selamanya. Dengaran kok mlete ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah kok mlete ya Mas. Dengaran kok Pinter kuwi. Ya. Harga susu naik turun. Apa kuwi? Apa kuwi? Harga susu naik turun. Apa kok harga susu naik turun? Apa tuh Mas? Maksudnya biar harga susu naik turun. Alah, gak paham sing paham lho kanca-kanca tok. Kok iso ngono ki lho, Pak? Harga susu naik turun. Yen angel. Yen angel jane iki sakaratul maut apa piye kok? Kaya kowe mau lho bangga, pintere ngono mau lho. Oh ngono, ngomong. Mas Akbar, pripun? Iki wis wanita asli. Nggih. Dek iki zaman corona wis operasi. Kene ya dioperasi, kene dioperasi. Ning ndelalah gandeng corona untuk diskon 50%. Nek kodanan balik neh. Balik neh piye to? Dadi kene biasanya dioperasian wedok to, Pak. Ning nek kodanan balik neh. Kuwi lak nggone bojomu. Nggone bojomu. Yo. Nek kena banyu tukul neh ngono to. Tukul neh. Tukul neh nggone bojone iki. Oh. Wong bojone iki guwing lho, Mas. Cangkeme. Bojone Gareng kuwi cangkeme guwing. Aku tak omongi reng, bojomu niki mbok oprasekno tambalno. Nek digawa buwuh kepra ya isin to kancane. Terus. Lah mosok bojone guwing iki dijak buwuh iki. Werek mangan apa? Nyokno Mas, ngono iki Mas. Kan ya isin to Mas. Tak omongi bojomu ki guwing reng, oprasekno. Digawa nang puskesmas Mas. Jelalah ki nang kono ki enek cah sunat masal. Oh, sunat masal. Terus bar kuwi ya Mas. Terus lho, mbosok enek wong lanang kok lambene bojomu maju-maju nyapa to reng aku ngono. Lah kuwi mang turahane cah sunat masal ngono. Padake bojoku apa? Lambe tambal turahan konoan lho. Duduk dulu ya. Aku enggak membaturi bangka ini. Oh, bangka. Iya. Ora apa-apa dibaturi. Sik to. Aku kok ketacak teko mbok dak sia tenanan ngono. Apa to, Mas? Sing ora ketok sing bangka. Sing ora ketok sing bangka. Lah kowe bangka apa wong? Wong. Lah ya nyapa kok nesu. Iki lho sapa sing ngomong ngelokne Manuhara tukang parkir, Bang. Ayo diabadi iki lho, nek mobil lewat. Yo Mas, kire yo terus. Nah, terus banter Mas. Terus. Lah iki. Anu langganan kawak, Mas. Kuwi. Yo. Ya mandek kono, Mas. Engko nutukno sing ndek ben ya lho. Susuke urung. Anu, Mbak Manu ngancani Dik Lintang niki besok sekolah gitu. Oh, Dik Lintang. Hah? Bablas. Oh, bablasan. Oh, bablasan. Ayo dintekke yo. Ayo, Lintang ngadeg. Lintang. Ki mau kowe sih? Yo anu no dineh satu kali lagi kan goro-goro gak iso ngancani. Oh, iya. Ngapunten nggih, Mas. Mboten napa-napa. Wis ora dadi boyo ngopo, andum wanci. Eman-eman leh masang kuping dawa kuwi lho. Lah piye to iki jane benakno jajan? Ngene kok benakno karo mbok kok benakno. Lah pripun Ibu? Lah ngono lho, kowe kok tak lebokne neh lho kowe. Apa ya sedih ngono kuwi? Nek dilebokno liwat endi? Lah ya anu bocah saiki ki rata-rata ki ya piye ya? Bahasanya kurang. Betul. Sama orang tua gitu bahasanya kurang. Diwarai bahasa to. Pakai bahasa dong. Contohnya. Nah. Modene bahasane. Bu, Mbak. Ibu nyuwun tulung. Nggih, Ibu. Nyuwun tulung, Ibu. Ngapa, Dok? Panjenengan penakaken niki. Oh, penake dicopot sak ndase wae. Nek mboke yo malah marah. Ya wis ayo, Nduk, ndang. Nembang. Mardika wae. Ini juga ada temannya Bu Nani salon wedding teman saya. Oke. Dari Madiun. Oh, iya. Alhamdulillah syukur. Mbak siapa namanya, Mbak? Mbak siapa namanya?
Mbak Endang. Mbak Dian. Oh, Bian jenenge Endang. Oh iya. Saya ganti Dian. Oh, teman-teman wedding. Iya. Oh, minta lagu apa, Mbak? Layung. Nemen. Oh tak kira layung. Mbak Dian nggak mau yang klasik-klasik. Suka yang dangdut-dangdut. Nah, kalau jaluke nemen iki lho. Iki modele yo ngenyang kok saya modele. Yo ngenyang to. Leket mau ki wis rame-rame loh, Mas. Tapi nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ora apa-apa. Astabrata itu los serba bisa. Awake dhewe iki sebagai pegenggek apa? Pekerja seni. Pelaku seni. Nah, arep muni pelaku seni kleru, Mas. Yo tra lambemu kuwi sing Kita sebagai pelaku seni, kita harus bisa melayani masyarakat. Ngono. Iya. Jaluke piye ngono lho. ora aku mbayangke nek bocah kuwi dadi koyo mau payu pira koyo ngene iki. Lah aku nek 75 ya payu ta, Mas. Lah sing nuku wegah nek 75. Dikasih lagunya Nemen ya? Iya. Mesti aja nyawang aku nek nyawang aku arep guyang-guyu wegah. Kowe seneng aku piye? Saltingan dhewe ngene iki lho. Salting dhewe. Mas. Lah kok nyawang aku lho karo guyang-guyu, gek seneng aku. Yo umbaran pi ratik ngene. Lah aku kan menghargai jenengan to, Kang Mas. Tenane, ora seneng aku. Monggo disukani nemen. Nemen. Diral sik. Oh, diral. Ya. Rale kayak ngapa, Mas Tris? Lambene dipadakne terus nang. Ki keyboard gowo Mbak Manuhara, gawane Mbak Manuhara. Nanging apa walasan muning aku kowe malah Ya, matur nuwun nggih. Matur nuwun. Duduk dulu. Aku tak nutup nih lakon sik ya, kok disambung gara-gara ya. gitu. Oh gitu. Oke. Aja mulai sik Mas Gareng. Siap. Berarti aku oleh mulai. Loh, ya aja. Lah Mas Gareng tok sing mbok omong aja mulai. Ya bar iki ya sampean ya aja mulih to Oh iya. saya. Kamu kan Piye. Sampean aja mulih to saya. Sayange sing dawa. Sayang. Heeh. Aduh. kamu jangan pulang sayang. Sayang. Lho nek menang ya. Sabar aku. Ya, slendro. Duh, piye ya? Ya. Diterusne dhisik lakone. Mengko ndak kelangan lacak. Ayo mak tak derekke. Barengi Sintrang Samirana kaya ngopo babare nglakon. Ayo tak derekke, Mak. Sintrang Samirana kesere wae kami guru para Sintrang Samirana kesere wae kami guru